Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Namli. Maknane Suratun Namli itu surat semut jan. Pancen di sini ada kisah tentang semut sing meh kepitek karo bala tentarane Raja Sulaiman jan ya. Layak timan nakum. Ya engko le ono lah. Di surat An-Naml ini ya menerangkan tentang 5 kisah. Kisah apa saja? Satu, kisahnya Nabi Musa dan Firaun. Ya, Nabi Musa beserta Firaun di situ dikisahkan. Satu, yang kedua kisah semut sendiri. Ya, yang ketiga kisah tentang Ratu Bilqis. Keempat, kisah Nabi Soleh beserta kaumnya. Yang kelima, kisahnya Nabi Lut bersama kaumnya. Yang lain ya, isinya tentang hikmah-hikmah dan mau'idhah. Isinya di surat An-Naml ini. Ya, kita coba saja ya. Kita coba apa ya isinya itu. Utawi surat An-Naml miki ya, iku makiyatun bangsa Mekah temurune. Jumlah ayate wahia utawi suratun Naml iku salasun, ana sing ngandhake 93 au arbaun atawa papat, tegese ana sing ngandhake 94 au khamsun atawa 5, tegese jumlah ayate 95. Apane ayatan ayate. Jadi masih ikhtilaf ulama ya, jumlah 90 berapa kayak gitu. Ada 3 kaul tadi. Ada yang mengatakan 93, 94, 95. Ya, jumlahnya. Ikhtilaf ya masalah. Jadi pemotongan nanggon endi ngono tok jane. Pemotongan nanggon ayate sing nang ndi ngono letake sing marake jumlahe dadi tambah ya. Jadi ana sing ngandhake mulane 93, 94, 95 ya. Intinya orang merubah apa susunan Qur'ane sih ora. Tapi maksudnya letak ayatnya itu loh, letak ayatnya jadi mungkin bisa tambah ya. Lawung dari 93 kok jadi 94 kan berarti ada yang terpecah. Logikane ngono. Bahkan ada yang berpendapat 95 berarti terpecah lagi, 2 lagi ya. Di sini cuma diterangkan kayak gitu. Jadi jumlah ayatnya tadi 93, wakilah 94, wakilah 95. Dan itu memang ikhtilaf masih enggak ada di sini solusinya yang mengatakan 93, 94, 95 kenapa bisa seperti itu enggak ada keterangannya. Ya. Pokoknya intinya ya pokoknya jumlah ayat enggak usah dipermasalahkan. Intinya mungkin ya kanggone kita wis pokoke kandungane bae sing dipahami. Daripada ngurusi wing wilangane tok percuma ya, percuma. Ya nek apal mending apal be ora ya. Sing penting iku kandungane ora berbeda lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya miki watis unalan 90 apane ayatan-ayate. Berarti total ada yang mengatakan 93, ada yang mengatakan 94, ada yang mengatakan 95. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Karo Yasin. Bacaannya mirip ya. Ini biasanya nek puasaan ono imam lagi tarawih maca ayat pertama setelah Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wah, surat An-Naml cai kapan rampungnya? Padahal Allahu Akbar. Ya, mau kene ujare apa? Arep dirampungke surat An-Naml padahal Allahu Akbar. Podo-podo ngalap apa? Ngalap pokoknya ora rampung sesurat ya. Ganjarane kan padha wae berarti. Lah iya, sing paling bagus iku wacanan nanggon setelah Fatihah iku surat apa ayat? Ayo. Wek surat. Lah iya. Yasin. Kowe kok maca pamane nganggo surat Al-Baqarah ming oleh 200 luwih apik ndi?
Ya padha ora rampung. Padha-padha ora rampung, ora padha sesurate. Ya. Tasin, ya tasin. Ora ta, sin, bukan cara bacanya kayak gitu. Ora ta, sin, enggak. Tasin. Allahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu zat kang ngudaneni. Paling lah sing jelas, tapi wong anu wis enggak ada yang mengalahkan, ndak usah disebut paling, wis otomatis lah. Bimuradi kelawan kang den kersakake Gusti Allah bidzalika kelawan pasi. Yang paling aman ya cara memberi makna memang Allahu a'lamu bimuradi bidzalik. Paling aman ya. Arep nganggo pendapat sing sin iku singkatan ora usah. Kita pakai yang aman saja di samping pancen kita ora paham juga. Ya, aman juga kan, Bro? Lah iya, ahli tafsir ora, apal Quran ya urung. Urung aja ora, mbok sapa ngerti ya cukup ngapalke ya. Tilka utawi ikilah pira-pira ayat. Tilka maknanya biasanya kan ora ikilah ya. Ya men ngerti. Ai hadzal ayatu tegese ikilah pira-pira ayat iku ayatul Qur'ani pira-pira ayati Al-Qur'an. Tegese ayatun tegese pira-pira ayat minhu sanging Al-Qur'an. Wa kitabin ai ayatu kitabin. Lan ayate pira-pira ayate kitab mubinin kang jelasake. Jane Quran wa kitabin mubin sama sebenarnya. Ming Al-Qur'an ora perlu disifati nang ngene. Tapi nek kitab kan perlu. Ya, kitabin mergo ana kitab Injil, ana kitab Taurat, kitab Zabur. Kitabin mubinin ya Al-Qur'an iku. Ya. Mubinin kang jelasake maknane muzhirin. Tegese kang mertelake lil haqqi maring perkara hak. Jelasake minal batil saking perkara kang batil. Dengan Al-Quran kita bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Dengan kitabin mubin ini kita bisa mengetahui mana yang hak dan yang batil. Utawi lafal wa kitabin mestine iku atfun ngatof tapi biziyadati sifatin. Kelawan nambahi sifat yaiku mubinin mosi wa kitabin mubinin. Ya. Atof tapi dengan menambahkan sifat. Padahal kita tahu Al-Quran ini ya maksudnya sama dengan kitabun mubinun, kitabin mubinin sama, ya, sama sebenarnya. Jadi memang di sini ada kecenderungan ingin menjelaskan hebatnya Al-Quran, yaitu dengan penyebutan kitabin tapi disifati dengan mubinin, hebatnya Al-Quran. Atau sing istilahnya menerangkan kehebatan dari Al-Quran, bisa membedakan, bisa menjelaskan hal yang hak dari yang batil. Ya, fungsi ini. Huwa utawi Al-Quran atau kitabin mubin sama iku hudan kang nuduhake. Maknane hudan ai hadin tegese kang nuduhake minadh dhalalati saking sasar. Ya. Nek sing temenanan cecekelan Al-Quran, sing temenanan oleh mempelajari kandungan Al-Quran. Mergo nek wong ming sekedar maca terjemah ora secara lengkap mempelajari piranti yang untuk memahami Al-Quran ya paham-paham mungkin paham secara luarnya tok pengembangannya ra iso. Ya. Beda kalau yang piranti memahami Al-Quran, paham tafsir, paham asbabun nuzul, pokoknya semacam-macam itulah, ya, tata bahasane, ya, itu bisa enak banget nek menyampaikan kandungan Al-Quran. Wa busyra lan dadi bebungah kabar gembira lil mukminina kadhe pira-pira wong mukmin. Maksudnya mukminin sapa sih al musaddiqina tegese kang padha benerake kabeh bihi kelawan Al-Qur'an, ya, bihi kelawan Al-Qur'an. Dikai bebungah bil jannati kelawan swarga. Ana keterangan tentang wong mukmin arep dhewe bebungah rupa swarga ana. Mulane bisa dianggap Qur'an iki busyra bagi orang-orang
mukmin. Nantinya mereka akan dikasih surga. Sapa iku al mukminin alladzina yaiku wong akeh. Dadi sampeyan wis rabi alladzina iku isim mausul. Isim mausul senajan isim mubham tapi kan isim makrifat. Dadi alladzina isine sapa? Al mukminin ngono. Ya. Rabiuha mausulun ismi kalladzi. Jadi sangat aneh ketika kita enggak tahu isi dari alladzina itu siapa. Karena alladzina walaupun kalau di jurumiyah disebut dengan isim mubham, tapi kan di alfiyah disebutkan dengan jelas namanya isim mausul termasuk isim makrifat. Isim mubham kan juga isim makrifat nek nanggon jurumiyah wal ma'rifatu khamsatu asya'a. Al ismul mudmaru nahwu ana wa anta, wal ismul alamu nahwu zaidin wa makkata, wal ismul mubhamu nahwu hadza wa hadhihi wa haula'i, wal ismul ladzi fihi al alif wal lamu nahwu dene ngapal ya nek nuruske. Yuqimuna kang padha jumenengi sapa alladzina, sering saya sampaikan yuqimuna aqama yuqimu itu berbeda dengan fa'ala. Kalau yuqimuna itu melakukan plus juga memenuhi hak-hak yang harus dipenuhi dalam sholat. Kalau ini yuqimuna sholat. Tapi kalau sekedar yaf'aluna ya sudah melaksanakan sudah gugur. Kalau yuqimuna selama kita belum bisa memenuhi hak-hak yang ada di dalam sholat ya sebenarnya belum terpenuhi. Ya, sholatnya belum benar maksudnya. As-sholata ing sholat iku khusyuk. Terus adabe wong sholat barang itu kudune dipenuhi. Nek bisa ya, nek bisa usahakan kita menggunakan pakaian untuk menghadap Allah dengan ibadah ya, itu harus yang paling baik. Yang paling baik, tidak malah ketika kita mau menghadap seseorang bukan Allah tapi seseorang memilih pakaian yang paling baik, sedangkan untuk menghadap Allah pakaian sing bar nggo turu ya. Mbok ikut ceritane dhewek kabeh ya. Oke ya, biasa sampean nek arep ibadah man Gusti Allah adus riyen napa mboten? Mboten ya. Tapi nek jere arep karnaval sing arep ditonton wong akeh. Adus kok? Baim tau adus apa ora? Adus, tapi nek arep madhep pangeran kita kan masih ya itu harus dilatih, memang dilatih ya, dilatih apalagi kita tahu ihsan. Ihsan itu apa? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kita merasa betul-betul melihat Allah atau kalau minimal tidak lah ya, tidak melihat tapi kita yakin diawasi, mestinya kita menghadap Allah dengan kondisi yang paling baik ya, paling baik. Adus ya, adus. Subuh-subuh musim dingin ya umpamane ora masalah adus bae, dia anget dadine. Wong anu kepeden atis jane asline. Ya ngono takone sing ngomong. Ya sing ngomong rasa sapa-sapa bebeh tok jane kalah karo apa? Bebeh. Males banget rasane adus ono. Tangi turu subuh sapa sing adus? Langsung ono. Ada ya? Ono sing kuwatir apa? Ora oman banyu. Nek banyune lagi longko perebutan temenan nang pondok. Ya, tapi nek lagi akeh banyune bebebang musim dingin lah tambah bebeh. Apa meneh diomongke libur wes tambah ya. Wes libur. Iku dilatih pancen. Ya nek bar apa tangis turu wis langsung adus. Soal Gusti Allah, sholat subuh dengan kondisi terbaik. Iku wangilah. Adusnya nganggo sabun lah, ya, nganggo sabun. Terus sikatan. Mergo arep nglafalke zikir maring Gusti Allah. Usahakan lesane aja ngasih mambu, ya. Lalu kita maca Allah Akbar ngarepe semaput kan bahaya. Lah ya, berarti kan kurang sopan. Itu melatih diri kita men benar-benar sadar kalau kita memang lagi sowan Gusti Allah. Itu enggak terlatih. Nah, sering tak critake ana sijine kiai sing jan betul-betul memperhatikan masalah ibadah, khususnya baju semua kelengkapan untuk ibadah beliau pisah. Mana yang untuk ibadah disendirikan, mana yang untuk keseharian disendirikan, ya. Bukan masalah kaya atau miskin itu kari wonge jane. Ya, wong beliau juga menurut saya orang yang istilah bukan orang kaya ya, orang biasa lah. Biasa di pondok. Ya, mulane karena keberhati-hatian beliau anaknya dadi wong kabeh.
tak delok iki dadi wong kabeh. Artinya dadi wong sing bener-bener ngilmune duwe ngono. Ya, ngilmune duwe. Ku latihan, dilatih ya. Ngono arep salat zuhur ya, adus meneh. Salat ngasar adus meneh. Salat maghrib balunge kulara kabeh. Sampeyan sih duwe sugesti ngono dadi lara temenan. Jane ora jan. Ya, apalagi kita tadi niatan untuk sowan Gusti Allah dengan kondisi terbaik kita ngono lho. Itu insyaallah enggak sampean sugestine dhewe kan sing wis gampangane wis suudzon karo awake dhewe, ya. Apa sing ngomong ya lah kelek ngomongi awake dhewe kok ngomong sampean salah krungu. Ya. Lagi ngomongi awake dhewe pancen angel banget, ya. Engko bareng bar salat maghrib menghadapi isya ora adus ya urung mampu lah kayane lah, ya. Ora adus meneh kok terus apa kedinginan banget, ya. Nek antara maghrib tekan isya kan ora lunga gampangane wis titik banget wektune. Tapi nek bar subuh tekan duhur waduh suwi ku, ya. Paling ora mampu. Zuhur tekan ngasar kayane mampu. Ngasar tekan maghrib ya ora dawet banget sih, tapi kan kayane juga waya-waya wis apa jenenge mendekati maring mambu iku lah, ya. Aktivitas tetep ono sih biasanya nek bareng ngasar tekan maghrib, ya. Nah, aktivitasnya nonton bal paling ya suarane tok. Ya, suarane sing go. Wah, goblok kon lu gering ngguk mas titik, Pik. Nek nonton bal kok ngamuk dewek biasane. Heeh. Ya tuna. Tegese nekani sapa alladzina biha kelawan salat ala wajhiha ing atase wajahe salat, artine sesuai dengan bagaimana porsi melakukan salat yang benar, ya wajiha iku. Wa yu'tuna arai salat ya sing apik kepriwe. Wa yu'tuna lan padha aweh sapa alladzina maknane yu'tuna. Sampeyan nek bisa tasrif ya ora bingung jane. Yu'tiyani. Nah, ora yu'tiyuna jan ya Allah Gusti. Engko ya radya-radya radio iku ya. Yu'tuna manane tegese aweh sapa alladzina az-zakata ing zakat. Dimanapun kalian perhatikan, pokoknya nek sing masalah ibadah iku mesti sing dikedepankan dua, salat zakat, salat zakat, salat zakat, ya. Yang ngono nangon hadis nomor 9 nangon hadis Arba'in Nawawi. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah. Fa idza fa'alu dzalika ndak diteruskan, ya, ndak diteruskan dengan apa? Puasa Ramadan, haji ndak. Dua itu, ya. Dimanapun itu. Berarti ibadah sing jenis salat karo aweh zakat, ibadah salat berarti hablum minallah, yutuz zakat hablum minan nas, itu memang dua-duanya harus selalu berjalan bareng. Ojo sampean mikir ibadah tok tanpa pernah memikirkan orang di sekitar kita, ya. Mergo jenenge manusia kan makhluk sosial. Makhluk sosial, jangan sampai kita egois, ya. Ketone mementingkan ibadah, ora pernah memperhatikan wong liya. Mulane kadang wong ibadah terus juga akhirnya salah, ya, salah. Ya, salah ibadah sing murni loh, ibadah murni. Kalau kita niatkan istilahnya karo tangga api, diniati ibadah manut Kanjeng Nabi, ya apik terus, ya. Tapi kadang ora kan, ya ming asal ngono. Pokoknya loro, ibadah loro iku dipeng temenanan. Wahum utawi alladzina bil akhirati kelan akhirat. Hum ya alladzina iku yuqinuna padha yakinake kabeh atau sapa alladzina. Yakinake mesti ya lamuna ha maknane. Tegese padha ngerti sapa alladzina ha ing akhirah bil istidlali kelawan amrih dalil, ya, yakin karena memang berdasar gampangane, ya, yakin banget terminal kita juga mestinya kalian sudah
sangat yakin, yaitu akhirat, bukan istilah terminal kita sudah cuma di dunia saja, tapi akhirat ya. Wis wae iki komentar lafal dari lan den baleni apa hum lafal hum ngono kan, wa hum bil akhirati hum menekan yuqinun. Kenapa hum kok diulang? 5 ya. 5 fusila krana oleh den pisah apa bainahu antarane hum wa bainal khabari lan ing dalam antarane khabar. Wa hum mubtada karo yuqinuna dipisah karo lafal bil akhirati, mulane akhire diulang lah lafal hum ngono maksude ya. Jadi kenapa kok diulang lafal hum wa hum bil akhirati terus hum? Kenapa diulang? Dikarenakan antara mubtada dhamir munfasil hum dan khabarnya yaitu yuqinun dipisah dengan bil akhirah ya, dipisah karo apa? Jar majrur. Itu alasannya kenapa terus diulang. Sebaliknya wis dadi tradisi nek Gusti Allah bar njelaske ya, wong-wong sing apa mukmin mesti terus jelaske tentang kebalikane wong mukmin, berarti sapa? Wong kafir. Atau nek bar dijelaske wong-wong kafir mesti terus iku bariku jelaske wong mukmin. Itu sudah menjadi apa pembahasa dalam Al-Qur'an seperti itu terus. Innalladzina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Innalladzina terus ya. Innalladzina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Innalladzina sak temene wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina ora iman bil akhirati kelawan akhirat iku zayyana maes-maesi sapa ingsun lahum maring alladzina maes-maesi amalahum ing pira-pira amale alladzina ngamal alqabihata kang elek ora ngamal bagus bitarki bisyahwati kelawan nyusun syahwate wakah ya, syahwat kepengenane apa wae, termasuk kadang kepengenan sing secara zahir apik tapi ternyata di belakangnya kalau istilah syahwat pasti arahnya ndak baik ya. Ketak tapi aja kelalen ya, jenengku disebut. Nah itu biasanya kayak gitu akhirnya ya, karena keinginan-keinginan yang istilah syahwat memang iku biasanya marake ditumpangi karo iblis atau setan ya, terus dadi menggok hatta ra'auha sehingga padha weruh sapa alladzina la yu'minun ha ing akmal ya, akmal sing qabiha mau hasanatan ing bagus, sampai mereka lihat bahwa amal perbuatan mereka itu baik ya. Fahum mongko utawi alladzina iku ya'mahuna alladzina la yu'minun iku ya'mahuna padha bingung ya, maknane ya'mahun iku ya'mahuna padha bingung sapa alladzina ayatahayyaruna ya, tegese padha bingung sapa alladzina liqubhiha krana eleke amal indana ing dalam munggo ingsun Gusti Allah maksudnya. Ha bisa dirujuke akmal atau qabiha ya silahkan, atau syahwat juga ndak apa-apa ya. Iku nek wong-wong sing ora iman karo anane akhirat amalnya selalu akan dihiasi oleh keinginan-keinginan yang akhirnya amal mereka sebenarnya jelek tapi mereka kira amal mereka itu baik. Mereka sampai bingung ya, sampai bingung. Ujian, cobaan kanggone wong-wong sing kok ujian. Memang penglulu kanggone wong-wong sing ora mukmin, umpamane ndake ngamal, ya ngamal iku kaya perasaane iku jos banget.
Nyombok bisa ngamal, gembok aku bisa membantu, gembok ora aku jajal sudah itu. Sing terus arahnya kepada dia takabur, dia sombong, dia merasa yang paling lah ya. Orang lain tidak bisa seperti dia, ya. Ulaika utahe semudayane mengkono-mengkono alladzina la yu'minun iku alladzina wong akeh lahum kang iku tetep kadhe alladzina suul azabi utawi eleke siksaan. Maknane asyadduhu tegese luwih banget azab fid dunya ing dalam dunya yaiku al qatl nang kono maksude azab iku al qatlu yaiku dipateni wal asru lan diboyong atau ditawan ya. Mereka orang-orang yang tidak percaya dengan adanya akhirat di dunianya saja sudah mendapatkan siksaan, yaitu mereka mungkin dalam perang melawan orang mukmin terbunuh atau bahkan mungkin ditahan, tertawan lah gampangan. Tidak cuma di dunia wahum hale utawi alladzina la yu'minun iku fil akhirati dalam akhirat hum ya karena dipisah sama seperti tadi wahum dengan al aksarun dipisah dengan fil akhirah mulane diulang hum dhamir hum iku fil akhirati dalam akhirat hum ya alladzina la yu'minun iku al aksaruna sing padha tuna kabeh. Kenapa mereka termasuk orang yang rugi? Lima sirihim krana nggon baline atau nggon dadine sama nggon dadine alladzina la yu'minun dadi ilan nari maring neraka al muabbadati kang den langgengake alaihim ing atase alladzina la yu'minun ya. Sing urung gelem belajar baik dicak terus wis aja bosen-bosen ya, aja bosen-bosen. Dan yang belum mau ya, yang belum mau khususnya jajal karo jangan-angan. Upamane kowe ora belajar wirang-wirung arep ngapak. Ya arep ngapal lah. Yang nang pondok genah tempate wong sing lagi golek ilmu wis pokoke semangat bae belajar. Enggak usah dipikir apa jenenge lah esuk nyong nang omah dadi ndak usah. Wis pokoke tugase wong thalabul ilmi ya belajar dan belajar ya. Wa innaka latulaqal Qur'an wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta